Pak. Oh, aku pengen tuku HP, ini udah tukoke. Kancane apa yo pengen. HP-mu ya anyar siapa ya? Wongnya rasa kakan sahabat. HP tiga nganggo yang penting saya mau telepon kan sahabat dari kubu. Nambah yo kerja kan nambah duit. Lah kerja nang ndi? Yo golek. Lah aku golek rene ora tau entuk kerjaan opo iki yo aneh. Kesel aku iki. Kesel wong ora ditanggung jawab blas. Kowe lho kakean ngomong Mas. Jadi lagi aku ngomong. Nget aku mikir kene ngomong Mas. Halo, piye? Situasi aman. Aman? Oke, langsung meluncur. Enggak sih? Urip kaya ngene ya. Golek gawean angel, golek duit angel, bojone ngomah sahabat wae rewel. Medhase kok ngene iki. Wis kudu piye bingung aku. Nyapa Mas kok sedih wae iki? Weh, Mas. Enggak lho bojoku ning omah Mas. Rewel wae. Pengen njaluk HP aku iki urung duwe duit ya iso rewel terus. Mumet dah Mas. Malah masalah konoan wae kok. Wis melu aku yuk. Dengan melu ndi Mas? Wis penting menghasilkan duit to. Tenane. Tenan. Ayo wis aku gelem aku, Ya, ngomong ayo. lagi butuh aku iki. Yuk. Ayo Mas. Yuk. Bos, kuwi ning ndi? Iki aku nggo peluncur anyar aman pokoknya. Ini. Iki bos aku nggo anggota anyar iki. Ya Mas. Kowe Ya. wis siap nganu kerjane? Siap, Mas. Pokoknya yang penting menghasilkan uang masalah layak lagi butuh duit, Mas. Sing berbau-bau duit kuwi gelem. Gelem, Mas. Pokoknya aku bocahmu, Mas. Ya. Lah lulusanmu apa? Lulusanku mau SMP, Mas. Piye, Mas? Ini butuh D3 kok. Duh, iya ya D3 ya. Ngerti artinya D3 apa? Ora arti, Mas, apa, Mas? Duduk diam delongap-delongop. Lho, ya kerja apa wi? Lho ning kene kerjane lunggah-lunggah untuk duit tok. Penak. Mas. Penak. Bayar kerja paling sak jam tok. Oh, ya wis apik wi, aku gelem, Mas. Gelem? Wong lagi butuh Yakin? duit aku tenan. Ya. Aku udah parci. Ya. Iki langsung kerja iki. Iya toh. Oh iya. Hati ya. Rek, jangan cepat lebu. Besok Bek. Bek. Santai, iki bocah aku dhewe. Kalau Mas, kalau. kalem bae. Kalau udah sudah ini baru pindah, Bek. Ini ngerti nek pas aku. Soalnya barang sekolah. Aku tahu cari hari santai ora apa-apa. Nah, ini semua lagi di barang ini. Apa tuh Pak Amin lagi?
Ayo. Mas, kowe ngopeni kae kontane. Ampun Pak, apa iki? Mas. Wah, ini rasio.